Lho, kowe aja gugu kuwi lha aku iki ora ngopo-ngopo e. Hah? Endi ndelok? Salah. Ndelok. Iki lho delokan klambiku suwek. Wah aku dirocek. Aku ki moto digeret-geret nganti klambiku suwek lho. Saiki ana cemplung kok dadi kowe kemah karo aku. Padahal kowe mau piye karo aku? Kowe mau aku mamah kowe. Kowe mau aku mamah. Edan to ting lagi. Tin sapa? Ten. Aku mau mamah mbok anu mbok kesot terus. Iki lho seksine. Sumpah ora tenan sumpah. Apa? Nyoh iki 50 nyoh. Ora ningo. Sing abang. Sapa ki nyaut-nyaut? Iki nggo butuh e. Ora, iki tenan lho, Plok. Iki mau iki arep nganu aku lho. Nek Jare kula niku nek kon bawa nggih saged. Saged ambiare. Mboten apal kula. Nggih, monggo, Pak. Nganu, nyepeng mik, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang, Mas Dalang Gading. Nggih, Pak. Derek wanuh nggih. Nggih. Iki kali ngepek aja dianu wong aku ganteni. Nika sajane bose nika sing KPR nika sing ngersake. Nggih. Gandeng pun dalu nggih langsung mawon. Nggih, monggo. Nuladolaku nggih. Oh kedisin ya? Monggo, Pak. Nggih. Ulang. Nggih. Pelok. Nuladolaku
Ya putya pangakase terangkara Semau bengi terus muntang manting tanpa turu hatiku tansah krisian apakah ini bukan sumati mutiara benake nanti kuning aduh makene rumah saku tengah mila-mila kaweku tansah ngece sing tepot-tepot Semau bengi terus muntang manting tanpa turu hatiku tansah krisian apakah ini bukan sumati mutiara benake nanti kuning aduh makene rumah saku tengah mila-mila kaweku tansah ngece sing tepot-tepot Nggih, wah iki mau wis tekan ngendi-ngendi iki mau. Sakus lagi maca WA jebulana request dari keluarga besar Ragil Jaya Snack Pasar Bu DKI Jakarta Timur merantau dari Andong Boyolali minta lagu Rondo Teles Teles ya teles terus iki Rondo Teles sudah nyawer via live streaming matur nuwun ingkang nyekar Tatin dan Elisa dan Orisa lho Mbak Tatin meneh ket mau sore Mbak Tatin Mas kalau ketupraan Suminten Edan bisa Mas yang main Mbak Tatin sama Mas Kezwan nih lho niki 150 lho Om bisa 150 lho iki ayo digawa sak kendange karo kalungan kendang apa niki ajeng ketoprak riyen apa lagu Rondo Teles riyen Rondo Teles riyen oke monggo Mbak Tatin Mbak Elisa Mbak Orisa oke langsung Mas Gade langsung mawon kula pun mboten pengen pemanasan ini
ketoprak iki. Ora ana ketoprak ora gayeng iki. Sing ngendang diganti. Sing ngendang kon ketoprak. Nah, apik. Musuhke Mbak Tatin. Wah. Nganti esuk-esuk setengah 7 ora bubar. Tenan. Lho kae wis bojomu yuk, bojomu yuk. Duduk. Duduk. Terus ketoprakan terus apa? Karo Mbak Tatin. Ya ngaten dikon. Mbak Tatin. Moga Mbak. Napa? Nah, iki ning kene ketoprak Oh, iki Suminten Edan. Suminten Edan. Nah, oh ana pira? 150. Tak jaluk sik. Lu transfer kok. Ora duwe cash kok sampean ki. Ora duwe. Duwe. Oh. Nih, sik. Oh. Ora peduli kok. Iki ditilaki coba pira iki? Iki 100. Iki kurang 50 lho lho. Asih kurang 50 sesuk. Lah aku ndi? Ayo 50 jaluk gading kae. Kok kowe 100? Ya ora apa-apa wong lanange abot sanggane. Wong lanang iki kudu ngalah karo wong wedok. Ora iso. Lho, nyo 50 nyo. Ah, ya wis ngono kuwi ya, kaya pakmu lho lek lomo nek karo aku. Lah kok disai kabeh? Aku kok saiki kabeh. Wis ketotin kowe iki. Muagono wong ora sekithik kowe kok kowe iki. Lali, kowe iki wis entuk pirang-pirang lho Kit. Ora mau tak keke Heru iki lho, tekono. Apa Mas? Dikeke Mas Heru ngapa? Ora ayo. Tak ajaran lho. Iki Iki japane apa Mas? Suminten Edan. Suminten Edan. Iki Suminten Edan iki broto apa gento? Gentro. Oh ya. Wis. Gentro iki Karo sapa ya Nek cempluk gentro ya? iki karo cempluk. Ah, kowe cempluk. Nah, Wis ngono wae ora apa-apa. Disrepeki sik. Ketake wingi nganu apa kae jenenge? Sing nang Temanggung wingi sapa? Sido paksa. Oh, situ paksa apik. Mati halus sanggup. Lah apa? Mati halus kae. Kae ya apik lho. Nek rasa dik kok ndak aku diajar ya. Totok. Dorok. Buah karepmu. Tuk. Suminten wae ya. Aku Broto. segandrung kowe. Oh iya. Gentenan tak gandrung. Kowe wegah mlayu-mlayu to. Ya mene wis mlayu. Iya. Iki wis mlayu. Oh iya. Ten Mas. Loh, Lah broto ta? iya. Kok lho? Lah aku ya totok maneh kaget to, Tin. Oh, Kok ora dramane pokok tenan susu. Iki wis ngantuk nek yang mene iki kok ya ketoprakan kok Lah, Mas iya. Gading. Lah iki meng manut 150. 50. Terus 50 kok ya ketoprakan biasa. 150 wae disak dhewe. Loh, kowe Suminten. Iya. Iku basa. Injih. Aku putra saka Trenggalek. Nggih. Heeh. Ngopo kowe tekan kene? Kula menika madosi Adus kodok. Madosi panjenengan lho. Lah ngono perlu apa? Goleki aku ki. Adem-adem. Piye? Mau ana sing njaluk cendol dawet. Alah wis engko cendol dawet sesuk goleki nang liyane. Iki mikmu kok ana apane? Piye Suminten? Den Mas. Hmm. Kula menika madosi panjenengan kawit wau lho, Den. Heeh. Mau dicekel? Lho, lho kok kowe arep nyekel aku ki duwe hubungan apa karo aku?
Kula tak sanjang kalih panjenengan Yuden, Mas. Iya. Sejatosipun kula menika sampun ngantu-antu kalian panjenengan kawit wau lho. Lho, ngarep-arep lha ono pare gawe apa? Kula gadah pengunek-unek. Iya. Panjenengan pengen ngertos napa mboten? Apa? Pengunek-unekmu apa? Kula menika ingin Apa? Hah? Kula Padha wae aja prasaja. nggih, jenengan Bapak Najrih rumiyin to, mang majeng mriki. Kula kandhani kula bisi inggih. Ya. Den Mas. I. Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan lho. Tresna aku. Lho. Tok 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 tok. Lho. Kono kok kowe ditresna karo aku kuwi sambung rapete apa? Loh, kan. Kula kalian panjenengan niku ora nggih pun dijodohke to? Lho, aku ora rumangsa dijodohke lho Suminten. Lho. Aja ngaku gawar ngawur. Wong bapak kula kalian bapak panjenengan niku sampun sarujuk inan kula niku dipun jodohaken kalian panjenengan kok. Mangerti ya, Bro. Suminten, yen to aku kuwi wis dipacangke Kali sinten? karo anake Sura Adimanggala. Sapa? Sura sapa? Sura Bangsat. Sura Bangsati. Mbok bapakku. Sura Bangsati bapakmu. Nek kowe? Sura sapa? Sura Menggala. Suranggala. Cempluk to? Ya. Aku kenal karo Cempluk. Lho. Kenal kapan? Detek piatek ya meh padha karo aku. Jan padha. Heeh ta? Ning rasane mesti beda. Ya ora, upama awakmu tok cilike sithik aku tak kira ya gelem. Ora sanggagas cilik apa gede. Sing penting aku tresna karo panjenengan lho, Ora. Mas. Aja mbok anggap aku wong lanang lelemeran, wong lanang geleman. Ora usah mlayu-mlayu, santai saja. Ya? Mantik nang kene nggih, Mas. Kula tembang kene, kajenge panjenengan rada sumilir. Ya, coba. Memanismu. Waduh. Waduh, sapa sih? Aku nembang karo mburi ya omong. Wis Sapa? Orija. Hangu jiwa. Aja kaya ngono to, Ten. Panjenengan menika mboten sae lho nek menolak perempuan Ya ora itu jenenge adalah aku dosa. nampik ki ora. Lah, Ning aku njaga awakku dhewe, njaga kehormatane wong tuaku. panjenengan nek jenenge nampik wong wedok siji sesuk bakal ditampik. Ora mergo aku ki nampik, mergo aku wis dipacangke dadi aku emoh. Mergo lah kula nggih dipacangke kalian panjenengan lho. Ha ning ora ana sing kandha karo aku kok. Sing ngomong wong panjenengan kalian bapake panjenengan kali bapak kula menika sampun sarujuk. Lah ning ya apa dicoba sik apa piye? Ya ya. Ndang. Ya, Aja kaya ngono. arengku ya. Ya kan nggih ngoyo. Wis kek. Agawe. Yo, Cepet, lho. dodol kabeh iki. Cepet engko dinggone. Yo. Kok malah ngelirik-ngelirik liyane? Ya ora apa-apa iki mergo ana kawula sing liwat ra ya Agawe arujiting kale. Suminten aja kaya ngono. Apa kang si nadya umpamamo Suwe-suwe ingin tenan aku. amun duta mi panjenengan menika kenapa lho kok gemujeng Lah ya kata-katamu kuwi kok marai deg-degan ya. mundur tarokmi Iya. lagi tarokmi Rukmi heeh.
Aja edan to, Ten. Ora edan. Lah kula menika tresna saestu kalian panjenengan Iya, Den Mas. iya. Mbok sithik Percaya nek kowe tresno. terus Aku ya duwe hak kaya ketono tresnaku. emoh. Emah kaya sapi. Cacake kalanjono. Tak pangan. Ya ya. Emoh. Nggon Emoh kala meneh. jonone beda. Bedane piye? Ya ora. Martampe maktub Suminten. ruti. Aja kaya ngono to. Wis to. Aku kira kulino diyak-yak wong wedok. Ibarat Aku gila tenan. awang numpak. Ayo numpak, Mas. Ayo, ayo. Iya, Mbok. Mbok. Oh. Sing Mas dan Mas. Piye? Sing do kepengin numpak saking pirang-pirang panjenengan wong wis ditawa-tawoki kok ya ora gelem numpak. Lah ya aku ki mau tok padake aku ki wong lanang apa? Wong lanang ya padha-padha lanang karo wedok. Lah iya ni ra ya wong lanang ki dhewe-dhewe ana sing geleman ana sing ora. Ibarat panganan. Heeh. Aku kuwi cicipono. Wah lah cicipono ya kurang uyah wis. Ras rasane ya banger-banger kok mangkono. Ha didelok saka wujude kaya ngono kok. Nek wujude mono kaya ngene ning belum tahu kamu rasanya. Aku pecen pengen ra gelem, aku ra gelem ngerti aku. Ndak tuman. Ya ora apa-apa, ayo teman. Las ora. Ayo ta. Aja ngono kuwi to, Tin. Tin sapa? Ten. Ibarat awang numpak perahu. Sithik ya Den Mas. Ora iso. Mengko nek dadi bojoku arek anak-anak pira manut wis. Ora, aku di anak siji wae wis cukup. Ya nek sisi ya nanggung. Ya, loro. Ya ya ya. Ning aja, aku arep di anak-anak karo cempluk wae, aku gah karo kowe. Endi to sejatine jane cemplok iki endi? Endi? Ki. Konen rene ben kepethuk karo aku. Endi cemplok undangan? Cempluk, Rene cepet. cempluk, Trotok. trotok, trotok. Ayo ceplok medun. Cempluk. Dadi sindeni mah Kono dodol. rono siki. Mama ecen. Tutuk tuk tuk. Ngene ya Den Mas. Piye? Endi cemplok ra Ha iki? iki cempluk lho. Iki katresnanku. Oh, iki to sing Ah. jenenge cemplok. Sa- Ah cemplok tak kandhani to. Mau bojomu. Calon bojomu wis tumuk-tumuk aku lho. Aku mau aku klambiku nganti suwek-suwek ngene iki mergo diseret-seret karo kowe. Wis wutuh ora? Hei. Jerone wutuh ora? Si- Jerone wutuh ora? Ya iki mau meh wae kena iki lho kelakune. Weh, Oh, jebul kaya ngono kelakuanmu. lho, kowe aja gugu kuwi lho, aku ki ora ngopo-ngopo e. Hah? Endi ndelok? Apa? Salah. Ndelok. Iki lho delokan klambiku suwek-suwek. Mau aku dirocek. Aku ki mau digeret-geret nganti klambiku suwek lho. Wong ya awake padha. Lah iya padha lah kaya aku ning nyuwek-nyuwek. Sapa kuwi Suminten ki po aku ki lamur po. Bahasa Kok urung kapok apa piye? Saiki ana cemplok kok dadi kowe kekemah karo aku. Padahal kowe mau piye karo aku? Kowe mau aku mamah kowe. Kowe mau aku Ora mamah. edan to Ting lagi. Tin sapa? Ten. Aku mau mamah mbok anu mbok kesot terus. Iki lho seksine. Sumpah ora tenan sumpah. Apa? Nyoh iki 50 nyoh. Ora ning nyoh. Sing abang. Sapa ki nyaut-nyaut? Iki nggo butuh e. Ora, iki tenan lho, Plok. Iki mau iki arep nganu aku lho. Nek aku karo kowe kan sedulur to. Ya ora Iya. mungkin nek aku seneng karo Den Mas Broto. Piye to iki ki? Oh,
jebul kaya ngono? Jenengan ki Mas. Ya ampun, ki wong bentuke ya padha. Hah? Gone ya padha. Rasane ya padha. Ora sik nggon opone sing padha. Hah? Enggak motone, mripate, ku nek ya padha. Lah ya padha. Ora lah kok iki malah dadi geseh iki. Kowe aja percaya karo kae. Aku ora tau ngapusi kok. Kowe percaya aku iki lho buktine klambiku do suwek mergo mau diceneng karo Den Mas Broto. Yo mbangane tok tuduh saiki tenanan yo. Ayo. Wek jane can ingin tenang to jane? Heeh, arep apa ingin aku? Ingin. Saleke dadi wong wedok ora iso dijagake. Ora jagake piye? Hah? Hah? Yo ngono ki gumantung sing lanang. Ora sing lanang, sing wedok ya ngono kok. Jagake terus bukit play. Jaluke pindho kok ping pisan. Ayo pisan wae dadak. Pindho-pindho. Mulai aku ya pengen iki. Ya, ngono. Nah, wis, apa? Kowe gelem? Aku ya mah no, aku jijik no. Ku lambe. Iki kowe mau omong piye? Apa ta? Dadi wong lanang iki mbok ora lelemeran. Wong wis duwe bojo cempluk karo duwe bojo karo aku, nah. Plok, Apa? tak sumpah. Lah apa bumi langit sekseni. Hah. Aku ora tumindak apa-apa. Tenan? Buktine apa? Yen to aku tumindak apa-apa, wani ora dawa sumurku. Sumprah. Biasane ki ora dawa umure, kok sumure? Bunakmu ora dawa. Kowe iki lambemu ya elek kok. Kene iki ora dawa. Nono. Hah? Jare nek ning njaba ki ora kasar. Lah ya kowe ngeyel kok kandhane aku ki ora tenan kok. Alah. Seminten? Apa? Aja gawe fitnah sing ora-ora. Aku ora gawe fitnah nyatane klambiku suwek mbok eneng-eneng lho, Mak. Aswek tak cokoti dhewe kok. Ya ora. Ha wae. Ora. Hah? Piye ngapa? Yen to anu takep jojol antaran bau karo aku. Ora wedi. Aku karo wong lanang ya ora wedi. Padake aku wedi ngono apa piye, he? Ki dibelani aku. Aku ki njaga katresnanku karo kowe. Iya tenan, aku percaya karo sampean. Wis. Ki rampung. Wis arep apa meneh iki Mas Gading. Iki wis pedhot semene wae. Iki nek arep butulke judeg iki. Le butulke kowe lunga ora rono. Oh iya, ayo yen to saiki kondur diajeng. Kondur. Urung bayaran ki? Engko bayaran tak bayar. Ya wis. Wis ya, ten ya. Den Mas, Hei. kowe nolak sak kabeh. Heeh. Titenono. Sesuk rejaning jaman. Manukmu ilang. Ya aja ngono ya aku piye? Oh iya, lali ning. Manuk siji tak dundume. Loh, ketoke duwe manuk kutut loro. Obati tak jamoni, tak salep barang kok. Kok disalep ki? Apa ya jamur? Nek manukku to tak disalep ki. Sing disalep apane? Ku lah wong wedok keparat tenan. Lha kok jenenge? Agak aku sarung pisan aku. Wis nembang wae. Iya. Ngapunten nggih niki malah do curhat. Curhat. Pun Saiki damai wae. Damai. Damai antarane cemplung. damai. Oh. Disalep. Wis damai ya, damai ya. Disalep. Oh, biyong ban. Wis iki sampun nggih Mas Gading. Iya nggih. Wis, Wis pun. bubar. Pokoke endinge mau iki karo kowe Rono. Iki kok gentenan. Ayo, cemplung. Oh alah Jen. Sing kok bar iki barekan kon. Wis, yo monggo dilajengke. Endinge niki mau sapa jenenge? Cempluk karo Broto lunga nggih. Lunga. Nganu, sapa jenenge? Suminten? Seminten pokoke medang gulung-gulung ning dibayangke wae. Oh iya, wis paesan ya Din ya. Monggo para pamirsa kula aturi bayangaken piyambak-piyambak. Pun. Sah, 50 lumayan. Sakniki mau wonten napa jenenge pamundutan dalek saking Bapak? Bapak sinten wau?
Panjenengan? Hah? Oh nggih, Pak Gus. Oh nggih. Niki mau nyuwun lagune Cendol Dawet niku napa Pak? Apa dikeki lewong sing ana Cendol Dawet? Tak kintang-kintang ngono kae wae. Nggih, mboten napa-napa. Niku wae nggih. Nggih. Ditambahi Mbak. Siapa jenenge? Mbak Elisa sama Bu Ika yuk. Oke. Nggih. Liwong. Lewong. Pokoke kudu dinehi cendol dawet. Mbah, pamer bojo iso. Maksudnya gamelane? Apa pamer bojo iso, Mas? Hah? Liwong mawon nggih, kok dikeki cendol dawet. Tak kintang-kintang ngono, sing penting ana cendol dawete. Kok sepi iki? Yuk. Oh, mulai. Yuk. Lewong. Sampun sah lewong.
cendol dawet. Ah, nggih. Wis entek iki requestane, Truk. Ha ya wis entek iki. Ana WA-ne ora request, diwacake. Sugeng enjing, sugeng dalu. Mas Petro, alhamdulillah malam ini PWKS nobar di rumah ketua PWKS Sinunuan. Salam kagem para kadang PWKS dimanapun berada. 2 Boloseno, 3 kru streaming dan warga laras. 4 salam khusus kagem Mbah Wondo lan Bu Prastiwi. Kami support selalu kagem Mas Gading, Mas Gadang dan kanca-kanca warga laras. Matur sembah nuwun nggih, matur sembah nuwun saking Mas Sukoco. Lah piye wis request ya heeh sentek iki. Nah gareng kepiye? Gong tak kira ki wis cukup. 2:30 ya wisan. Ayo sebo kae Ndara Werkudara. Sing lagi topo kae wis kepareng jugar mergo digugah bapak. Yo, awake dhewe soal nyaketi yo gek nyaket suwan wae yo. Tunjung Bangtrate